mudah jalanku yang menuju ke surga, sebab banyaklah duri cerah. Tak mudah jalanku, tapi Yesus yang pimpin, sehingga aku pun tak sesat. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Pahing 30 Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer sugeng Idul Fitri, sugeng Idul Fitri. Para adi yuswa, dinten punika sederek kita muslim ngriyadinaken dinten Idul Fitri, dinten kemenangan lan kabingahan awit sampun rampung anggenipun poso Ramadan. Samangke sampun wangsul malih minangka fitrahipun Gusti ingkang suci, milanipun suka bingah lan kebak ing pangapura. Bab punika sami kalian putra ragil ingkang mratobat ing Lukas gangsal welas. Sawunipun nebih tiang sepuh ngebreh-ngebreh bandanipun nampi kecingkrangan lan najisaken diri. Ewa semanten nalika mratobat wangsul dateng ingkang Rama, tetep katampi minangka putranipun Rama. Cetha sanget gegambaran Rama ing cariyos punika minangka Rama ingkang kebak sih rahmat, sih pangapunten tinarbuka kalian pamratobatipun ingkang lari. Bab punika ketingal saking pengakenipun Rama nalika ingkang lari wangsul ing Lukas gangsal welas ayat 24. Sebab anakku iki wis mati urip maneh, wis ilang ketemu, banjur padha wiwit sukan-sukan. Para adi yuswa, mratobat lan ngakeni kaluputan punika penting, awit lumantar kekalihipun kapulihaken sesambetan. Bab ingkang sami ugi wonten ing dinten Idul Fitri, lumantar poso pamratobat samangke mbikak korining pangapunten ing riyaya Idul Fitri. Mila sumangga kita sami amyur ing kabingahan lebaran lan sami ngrembakaaken pengaken kaluputan satemah sesambetan kita kalian sesami kapulihaken. Mila monggo sami ujung kalian tangga tepalih kita lan sinten kemawon ing dinten Idul Fitri sarta mungel nyuwun pangapunten. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika sedherek kawula ngriyadinaken dinten Idul Fitri, dinten kabingahan, dinten kemenangan, dinten kebak pangapura. Monggo patuko ingkang ugi mberek kawula satemah kawula ugi sami ujung sami nonggo lan ugi ngrembakaaken mungel nyuwun pangapunten. Kawula pasrahaken para adi yuswa lan anak putu kawula pitados patuko ingkang ngandi, patuko ingkang berkahi. Matemah anak putu kawula dalasan para adi yuswa tansah binerkahan dening paduka. Sawetawis lari-lari kawula ingkang tasih wonten ing margi tumuju ing griyanipun, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung wonten ing margi menika satemah ing riyaya Idul Fitri menika kepanggih kalian anggotaning brayat. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Isti warga wilayah 3 GKJ Wonocatur ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah kepara bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Sulu. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko
Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi, lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para ati yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga. Tak mudah jalanku yang menuju ke surga, sebab banyaklah duri cerah. Tak mudah jalanku, tapi Yesus yang pimpin, sehingga aku pun tak sesat. Sungguh tak mudah jalanku, sungguh tak mudah jalanku, tetapi Yesus Tuhan dekatku berjalan, meringankan beban dunia.